Ayo iki gentenan. Ya, moko diurutke ya, Mak. Bingkem Elisa iki ora dinahi sinden sing galak ndak ora. Ayo Tin. Ya. Ho ho. Ki the mother of sinden galak. Ya. Wes paniyo kowe. Kowe sinden lengene ditato kala jengking. Lagi sak gentakan kaki wae geber-gemuruh medeni tenane. Diam. Kowe nek jalan ngono wis gempa sakmene iki. Iya. Ning kono wae aja bergerak. Engko nek gempa piye? Iki mau ya ana gempa ketek ya. Lah iya coba meneh. Emoh. Aja kowe wani dikabruk tenan. Medeni iki. Kabruk kaya pitik. Ya kuwi nek mbane iki pitik lagi ngendoki nganu ngeremi kae. Iya. Mesti jegrak wulune. Jegrak wulune. Ya ora ming pitik sing jegrak wulune. Apa? Ya menungso ya sok jegrak to. Aku ora ngerti nek kaya ngono kuwi aku. Apa ngono apa, Mbak? Apa sing jegrak? Wis, rasa diajari. Menungso. Tatin iki senengane marahi sing ora-ora kok ya. Ora ana wulu menungso kok jegraki ora ana. Ya tak takon lho, nek jenenge nek liwat dalan wedi ngono kae. Liwat dalan angker terus wedi kan kene do jegrak. Kae gitoke sing. Lah ya wulune sing cilik-cilik iki do jegrakno lho. Ayo ning ora kabeh. Jegrak ki piye to? Jegrak ngadeg. Wulune ngadeg. Wului duwe sikil. Duwe. Terus mlaku dhewe. Piye kuwi ne beratine? Malah bingung kowe ora. Aku mulane heeh wae. Jegrak. Soale iki ngoyak terus nek ora ngerti iki. Ya, kowe ya omong ora jelas kok. Kok nek diblasoke, bertanggung jawabku sebagai S2 piye? Malu lah. Malu. Ya soalnya S2 kok goblok. Dudu goblok, durung reti. Makane takon. Ya kuwi sama dengan meh padha. Oh, padha ya, durung reti goblok ya. Ora ya beda. Ora ana wong goblok di dunia ini. Kabeh pinter padake. Pinter meh ngurung ketok. Durung ketok. Piye maksudene? Kowe iki ya pinter ngonek-ngonekke. Ya pinter. Mas Kaswan iki ya pinter mengelabui orang. Ngono kuwi ana kebercerdasan tuh sendiri-sendiri. Labi sapa bojone? Sapa kuwi? Ki Keswan iki lho. Oh. Ki genjek. Kok ki genjek padake genjek iki babi ya. Iya. Utuh genjek iki bagus. Iki dari bagus. Oh ki bagus ki genjek. Ki anggere engko ngelok aku genjek tak ajar. Lah iya kan kowe genjek banget. Ngono lho, kudu bangga. Aja percaya karo cangkeme Tatin. Genjek iki anak babi. Anak babi. Genjek. Care bagus. Ayo. Arep nembang apa Tin? Apa sah? Nah iki pamundutan ya ono. Ya. Apa pamundutan? Oh iya pamundutan. Sesideman. Iso ora? Sesideman. Bawa. Nggih. Iso ora iki tak takoni sesideman iso ora? Kula? Heeh. Iso. Ah iso ya ditembangke. Ayo, kowe lagi sadar to, Sa? Budek. Gayane iki gleleng banget ning budek. Budek gundulmu ki. Ayo takon sitik-sitik, he? Nek sing ora jelas kae dalange. Ora jelas apa ngaku lek omong jelas kok kowe iki sik ora jelas ora. Lah piye jejel? Sesideman tetembangke. Nganggo bawa. Sing apik. Apal ora? Apal. Ora apal lagi. Apa kowe do? Ora apal takono aku. Piye jejel omong apa kuwi? Nek baleni parah krungu iki cah gleleng banget. Jejel kuwi lho, jejel kowe. Budek. Aku budek terus jajal aku enek krungu. Oh iya. Rungokno. Coba Pak. Elisa. Gula. Aduh. Sesideman iso ora aku? Saged. Oh, bawane ya iso. Saged. Lancar. Ji. Ayo meng ngono kuwi lek ngomong mau. Nah. Ora. Jaluk kiwa apa tengen, ha? Jaluk kiwa apa tengen? Tengah. Kiwa apa tengen? Tangane mung kiwara tengen, ra ono sing tengah, Pak. Mbok menawa ana. Kok kaya Bathara Guru. Tatin gawe diwiwiti. Nggih. Sesideman. Nganggo dibawani lho.
Nggih. Wes kira. Heh. Kowe arep melu budek piye? Ora aku jelaske. Oh. Lah aja lungguh, lah kamu bintang tamu kok lungguh. Kan gantian kami yang kerja. Duwite wae akeh kowe kok. Ngapusi dalange ki. Ngapusi, Duite jarene akeh aku. Heeh. Tapi sing 50% iki mlebu nggone kasih dalange dhewe. Lah kowe Iki ora ngerti nek 50%. makelar ngerti ora? Makelar, makelar apa? Makelar sinden. Makelar sinden ngerti aku ora apa ning aku cen ikhlas kok. Kula dalange sugih ta? Sugih. Bar iki kan pendopone tambah siji meneh. Kowe iki diomong apa ya kowe? Wong direwangi dipayokke ngene kok mesti suga-suge ora. Iya, iya. Ayo Tin, ganti wiwiti. Nggih. Anu siji deman. Nggih. Ngomong iki yo. Nggih. Si sedeman sing lancar. Lho, krungu aku wae krungu kok hahe hahe. Sing lancar ngono ta? Iya. Nek didelok ayu ya sa. Oh, ketoke Neng, ayu neng. gelek bodhek. Ra masuk. Jo. Ra apa-apa dalange ora Lisa klop. Bodek. Bodek. Kalau Anda masuk angin minumlah bodek. Bodrek, wow. Bodrek. Dudu bodek. Aku budek ora apa-apa ning dalange bosok. Ya ora wae kok ya Lah ya ngopo. ngono. Botrek kok bodek. Bodek. Yo, Yo nanti. sesi deman. Wiwitane Suarane yo apik. Pek. Krungu Apik. Krungu ya nek jelas ki krungu. Ayo. Apik dudu pek tok. Apik. Dudu pek tok. Oh iki yo kedian. Lah mau ngomongnya apik, Mbak Tatin ngomongnya P, berarti sudah ada kesalahan di situ kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Ah. Aku menggarisbawahi lho, biasanya iki nek menekankan. Iya. Ngono kuwi nek apik ya pek, Oh, nek apik nek P. jeruk ya jer ngono. Jorok. Wong keri-kerine. Apik. Aku P. ra- Iya ngono kuwi lho. Gusti paring ana pangapura kagem sinden kula. Kok malah doa ya? Sami emut dateng margi ingkang leres. Kok malah doa apa ya, Pak? Ae sing marai cangkeme elek kae. Aku lho. Cangkemmu elek piye to, Mbak? Lah iya nek apik kan pek. Pik. Nek jeruk ya jer. Rok. Kok jer? Kan nemburine. Lah iya nek aku ra muni rawani kuwi. Soalnya artinya beda Tekone Pak. teko dalan. Soalnya kenapa? Oh, aku ora melu aku. Batesi kok. Ngapa iki berarti sing tanggung jawab duduk Pak Seno. Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane do ting jlebung ora karo-karuan. Ya ora usah ngono kuwi. Wis tak Kaya arep cepet terus ngopo. pokoke. Kan aku arep mayang dera tarati. Ndasmu ra ketok. Dasmu. Mustaka maksudnya Pak Sena, Ngapa? ndasmu ra ketok. Ketok wae. Malah biasane karem jeruk kon nerangke kuwi ora iso. Wis iki gak nembang. Nembang sa. Anderek sang pekik. Lanjutane. Oh iya. Anderek sang pekik. Pekik. Yo pekik. Anderek sang pekik. Anu Pria bagus kang olah budaya sowan menyang sowan